Lho, kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya? Logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Pemenang utek wis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini, tak contohno. Mesti kowe iku keliru. Umpama bener mergo tak ulang, asline kayak keliru. Ya misalnya contohnya ini, kula niku melarat, melarat terus ketika proses melarat itu ditulung Mustafa, Ruhin, pokoknya ditulung terus. Nanti aku sugih. Bareng aku sugih, aku nak duwe duit tak kekno Mas Abu. Ya saya ngerti duit tak kekno Mas Abu. Lah, terus Ruhin mbek Mustafa ini kena pembisik-pembisik. Wah, Gus Baha anti sejarah, anti masa lalu. Mau melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini abu. Mana mapan terus digo wayuh bareng malah cangkeme do didi. Mergo ana kiai iku dhisik salami templek terus bareng wayuh nyalami templek leren. Alasane wong ini nyata ya, ora fitnah, nyata ya. Perkara ini salam templek asem ae memang aku dinggo nggih pondok ta apa jebule dinggo wayuh, kene sing nyalami templek ra wayuh kono. Iku langsung dinten. Kejogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ana kiai sing nasibe ngono. Ya kiai sing latihan, sing papan atas iso ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak nak ngamal nih Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah, itu sahabat gak kuat, akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah, sing rumat sapa? Orang Ansor. Wes dibiayai sak sahabate, sak Muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ya ora melarat tapi jaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang nggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita, nak sugih eling keluarga ini. Karena orang Mekah itu keluarga nih Nabi. Nabi dengar itu masyhur itu. Nabi dengar itu dan Nabi gak tersinggung. Terus orang Ansor dikumpulkan semua, masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terus wae, Cong, nganti mati. Lah nek kowe njaluk tak kei, berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuah, wis ora ngarah wong diutek ngono agak nabi. Akhirnya lho iki lho bar heroik kok turun pangkat. Tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera? Lho, wong sing di selera waras biasa nulung nabi, kemudian pas nabi wis fathu, wis keren, wis sugih, kepinginnya jaluk nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan, pas nabi sepuh. Kowe ngem Nabi gak ile, dhisik kan tau tak kei. Isin gak? Wong waras lah maksudnya iki bakas. Lah, Nabi gak kepengen wong Ansor sing wis keren ngono iku di pangkat jaluk. Sangka ngekeki kok guri-guri di pangkat jaluk. Nangis wong Ansor, nangis sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah. Wis sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus wae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng Nabi, saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong mbok kekno aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul toh ya ora tak nggo kepentingan pribadi, nggo gawe Masjid Nabawi, Masjid Kuba, macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh. Padahal sugihku kok Allah. Kon ngedekno Islam. Nek aku gedekno Islam ya tak kekno Mekah-Mekah iku ben gelem Islam to Islam sing mualaf iku dadi apik. Nangis. Radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina qismatan, terus masyhur. Pun Nabi kula ridho, pun jangan atur piye mawon kula ridho. Tetapi wong saiki kan pikirannya LSM kabeh. Ngerasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab ambek Ruhin. Ruhin melarat, sarapan tak kei, dhuwit tak kei misalnya. Bedino awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Kok ora tak pamiti. Konco kok ngono. Wis bedino di rumah tuh cek gak terima nak wong Jawa. Kowe di konco akrab, melarat cek sugih kaya majikan. Lunga ora mbok jak tersinggung. Akhirnya kene konco tapi ngeki alasan, "Sepurane ya aku lunga tapi ra aja aku mbek bojoku." Misalnya ra mbek bojoku, "Sepurane ya aku kesusu." Mulane jare Imam Syafi'i, konco top ku konco sing ra perlu penjelasan. Nek perlu penjelasan ku gak konco. Perkarane modale suudon. Lah, iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon itu dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Jadi duet kebodohan itu biasa. Jadi misalnya mau sing melarat wong komplain, wong lunga ning Jakarta mobil kosong kok ora di. Lu ngono iku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lagi milih di akal nubuah mbek akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene, wong agak wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno, nabi ku beda carane. Mau kula cerita, nabi ku beda. Jadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, sakwise diangen-angen masuk akal. Ya tapi kan angel di akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nak ana wong kok mulya banget. Iku jarang dikei itu. Jadi Nabi itu kan kancane jenengan, kok ora tok mbok kei, sing iku Islam anyaran mbok kei jare. Imane dekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah, iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei أتألفهم على الإسلام. Mulane ning zakat termasuk sing dikai adalah والمؤلفة قلوبهم. Ora ono ning zakat kok للعلماء العاملين والأولياء المخلصين, ora ono. Malah saiki ora, kayak salah kaprah, malah ulama ejo zakat. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ono إنما الصدقات للعلماء العاملين والأولياء المقربين والشهداء والصالحين ya ora ono. Iki kan orang-orang keren, kudune dengan Islam memberi, kok malah mbok latih mendapat. Tapi ilmu koyo kula niki wis langka, padahal mesti bener. Ora mungkin bener kan mesti mungkin kula mau nerjemah apa sing didhawuhno Nabi teng hadis-hadis sahih. Itu nubuah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuah pun, nak Nabi nerangno itu jadi gampang. Nah, itu memang kemampuan disebut أوتيت جوامع الكلم. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. أوتيت جوامع الكلم. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman. Kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah. Orang-orang Ansar mulai khawatir. Dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi. Pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya nggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan minduan orang Mekah, orang Medina nggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawuh lucu Nabi. Ini dawuh ringan nih. "Cong, delok wong-wong sing tak kei wedhus, bar mulih nggawa wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya mulih, sing seneng unta tak kei unta ya mulih. Engko kowe mulih iku nggawa aku. وترجعون أنتم برسول الله إلى رحالكم. أترضون أن يرجع الناس بالشاة والبعير وترجعون أنتم برسول الله." Wong Mekah bar tak kei mulih, tak kei mulih. Terus kowe kok mulih nggawa aku mara Madinah. Kowe milih ndi, nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Itu masyhur hadis itu. أترضون أن يرجع الناس بالشاة والبعير وترجعون أنتم برسول الله. Wong Mekah itu tak kei dhuwit mulih-mulih. Kowe mulih kok nggawa aku. Mulane Rasulullah akhirnya bakdo Fathu Mekah kembali ke Medina. Wong Medina seneng. Wis donya kekno Mekah, Nabi. Penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuah lah. Cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Mana partai politik tambah kudu untuk akeh. Ngamal sithik kepen entuk akeh, meneng ngamal akeh. Nah, teori seperti ini, nubuah ini diwaris Abu Bakar رضي الله عنه ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli badrin sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, bu RW. Do protes, ya ana sing protes. "Ini gimana?" Jadi Abu Bakar, "Mulyane wong Badar iku wis mulya عند الله. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya." Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah, saiki gak, Kang, wong dilatih derajat dunya. Misalnya ngeten, contoh sing paling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak sholat Isya lah, nak tahajud kita ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Saya lagi, itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump ora tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu أعظم منا, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud atau orang yang iman kepada Rasulullah SAW. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahli badrin itu sudah, ahli badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran bahwa kamu-kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu, neng dunia CRT, CRW, pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli badrin, jangan kamu rayu melok perang kok jebule ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing وللآخرة خير لك من الأولى kok terus mbok latih ula. Misalnya kayak kula ngenten, kula misalnya kecelok wong alim. Kok misalnya kula dadi RT ora tersinggung, meskipun lurahe ruhin. Cara kula ya biasa wae, ben donya pek ngono. Barang donya pek, wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambah ngerasa soleh, tambah ngerasa kudu entuk akeh. Lho, kok aneh, wong soleh kok orientasine akhirat malah dunia. Jadi zaman akhir kok kacau. Tapi ya pantasnya kacau pancen zaman akhir. Gak masalah pancen pantasnya kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunia kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. رضينا بالله قسما apa لنا لنا علم وللأعداء مال. Kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akeh lah, sepenting kita entuk napa? Ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya kan, ganggu kelangsungan Islam, bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Di cara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya entuk salam templek 200.000, mubalig sing ra kiai mut sangoni 2 juta, kula ya ora tersinggung, wong barang dunya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang, mulang mari ridane Allah. Ya wes, mulang mari ridane Allah. Cek entuk dunya cek ora wis seneng, wong mulang mari entuk ridane Allah. Bareng mulang wis suwi puluhan tahun, krungu ana mubalig mau pidato 2 jam entuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho, iku lama opo? Iku dadi PHK iku nak. Nak wis ulama wis bangga mek mulang, mulang mari ridane Allah, titik wis. Nak golek ridane Allah ya wis, dunya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nak ngomong tok kok ngene ora paham-paham. Ajane aku ora seneng ngamuk. Ngekeki wong liya, kowe kudu bangga. Piye-piye kowe posisi ngekeki heroik. Kowe arep-arep berarti dadi pengemis. Kowe ikhlas bar mantan heroik saiki dadi pengemis. Mau perkara sing tau mbok rumat dadi wong kan lucu. Zaman saiki yatim melarat kowe ngakak ngekeki dhuwit, bareng saiki dadi wong sugih kowe njaluk. Kok ora isin, bar heroik kok medun pangkat dadi pengemis? Tapi isin nemu krana Allah Subhanahu wa taala. Iku carane berpikir nubuah. لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Kan berarti akhirnya dia udah tundat. Cilike tak rumat, bareng dadi wong lali wong, ngekeki wong liya. Iku jenenge kan undat. Mestinya kita tetap biasa saja. Nah, soal kok Allah nekdir cah yatim iku digerakno atine luwih eling kowe, lha iku jenenge rezeki من حيث لا يحتسب. Kowe putus asa gak harapan blas, putus asa sama sekali gak tomak blas, terus cah yatim iku tahu diri ngekeki duwe ya tampa, tapi iku من حيث لا يحتسب. Mergo kowe gak terlintas blas. Kayak aku ini misalnya mulang ruhin, kan aku ikhlas. Suatu saat mau mati ruhin sugih. Terus golek aku, "Gus, tak duit 10 juta." Kok aneh kan? Aku mau kaget ngono kan. Yakin malah mati ngono. Kok aneh. Tapi kan من حيث لا يحتسب karena aku wis putus asa, dikeki wis putus asa. Lah, iku buah. Ini jenenge napa? Nah, orang Ansor itu dilatih seperti itu. Sampai ketika kepemimpinan بعد وفاة رسول الله, wong Ansor pun gak entuk jabatan, sing entuk jabatan wong Muhajirin. Abu Bakar ketua, Umar wakil, wong Ansor gak entuk blas. Ketika ada yang usul, "Ayo kita minta jabatan." Jare mereka sing tua-tua, "Ojo, kowe ngamalem ku lillahi ta'ala. Kene biasa dipimpin Nabi, saiki ben dipimpin Muhajirin." Wis ta, sing kulino tawaduk, biasa dipimpin, tetep wae dipimpin. Kowe iso kaya wong Ansor? Gak iso. Mulane ora ana wong alim kecuali ana darahe wong Ansor. Zakaria Al Ansori ku wong Mesir, dia menamakan diri Zakaria Al Ansori. Imam Qurtubi yo Al Ansori. Mergo ketika orang Ansor tersingkir dari sekian jabatan, Nabi zaman Sugeng ngendikan اللهم ارحم الأنصار وأبناء الأنصار وأبناء أبناء الأنصار. Mergo Nabi tahu nanti orang Ansor itu tidak cakap mimpin, yang cakap itu orang Quraisy. Padahal Nabi utang jasa ambek wong napa? Ansor. Mulane delalah wong-wong top iku mesti ana darah Ansor, mergo ikhlase mbah-mbah. Termasuk Abu Ayyub Al Ansori, sok ben turunan Salahuddin napa? Al Ayyubi, wong darah Ansor sedanten. Saat ini mboten, Kang, tambah berjasa, tambah ngerasa berhak mendapat imbalan. Berarti Anda berotak kapitalistik. Ngajine wae ngaji ikhlas, kelakuane gak ikhlas blas. Harus dilatih, dipaksa. Lho, kula biasa ngomong be anak kula masih cek cilik, Hasan, sering kula kandani. Nanti kalau kamu jadi orang ya biasa sama murid-muridnya bapak, yang aja temannya bapak, jangan merasa berhak ya, Pak. Saya dulu ya dilatih bapak saya seperti itu, sama murid-muridnya bapak saya hormat, tidak merasa nuntut bapak. Karena bapak saya ngajar itu ikhlas, saya ikhlas. Nah, soal ada yang tahu diri ngamal itu urusan mereka, tapi itu kita sudah putus asa. Sehingga kalau mendapat itu kategorinya rizki من حيث لا يحتسب. Tapi nak tomak kan jangan pengemis ya. Lah iku nak kowe wis iso ngono berarti kamu menyingkirkan pikiran kamu demi pikiran nubuwah. Lah iku wis nglakoni النبي أولى بالمؤمنين napa من أنفسهم. Jadi mendahulukan.